ungano dadamu wis pecah dening aku. Ayo. Piye rasane? Wah, dipijeti penake ora jamak. Aja ngendel iki. Ayo. Malesa, moh. Aja gawe gempung ayo. Malesa Kakang Antasena. Bol dadamu. Malesa, moh. Kowe madon ke Irawan ora, aku ki eling. Kowe adikku kok, Le. Kowe ki anak Pak Cilik Janaka. Sawi dilunlu ing atase kowe iki pares kok jotosan iki piye, Hek? Donya iki gamen ya mung kerukunan, Le. Mbuh ora idep. Ayo. Kowe sakarepmu nyo, pilih dhewe. Iki ngomong apa? Ayo. Nyo geger ben adil. Lho. Iya. Malah sogah. Saya nggereke ati. Ayo waspadakno. Iki apa? Weh, nggo cutik enjet. Iki keris. Tetawakke. Lho. Tak tamaki dadamu. Oh ngono. Ya, nyah. Wis tak selenggarake nyah. Ngene. Marganing pati kok Kakang Antasena. Ye. Kok ampuh temen kakangmu kok. Lalesen aku wegah. Marganing pati kok Kakang Antasena. Lho. Keris kula bengkung Kakang Mas. Lah, kuwi jane ngelingi kowe. Kowe dielingi karo gamanmu dhewe. Ing atase gaman kuwi ora ndek nyawa iso nitik wong sing bener luput. Heh? Mandeg. Antasena. Apa Kang? Ayo balik kumpul karo aku. Moh. Kowe lagi lali kok Kang, tak elinge ora gelem. Nek wis resik aku gelem kumpul karo kowe, gane iki sregep aku mau kumpul karo kowe. Lho. Jarak perkara ora jarak, aku mau ngelingke. Wani Rantaraja. Sing kena wani iki sapa kowe Kakang kok wani? Aku kewalek nek wani karo wong tuwa. Mbok ora idep. Ora ben lakon ilang sirahmu. Ayo nyoh ilang ngono nek iso. Lah gandeng nek keparak. Ajur kuandap. Hat. Marganing pati kowe. Ayo. Ayo, Malesa. Moh. Piye cah iki? Malesa emoh. Kowe iki kakangku lho. Elinga ya, Kang. Elinga. Kowe diracuni sing kuni lho, Kang. Kae wong ala gedhahane. Ayo eling kumpul mrene ora sudi lakon pecah dadam. Ayo. Malesa. Gaman nyuwun prapandamu.
Redo maur mangawur-awurahan tengarane ngajurit Gomai guru gongso tetep kaya putra war pandriting turang kasti miwang dwaja kang kegiter kata ingkang dwaja dwaja lelayu sepi wah paman sengguni samya saking pandhapi jangkar bumi kula keng putra panenggak kula wingking saking Banjar Junuk tundur sasa nyadong kawula sing ngadeng dawuh salah siji wae liyane cukup midhangetna walaupun dadak padha sawur manuk Dursasana kula man iki mau aku wis kelakon nrimuk anakmu Antareja gelem manunggal marang Kurawa nggih dasare Antareja wektu iki pikir lagi gelo karo Pandhawa Antareja gelo pikire awit dheweke rumangsa dikiwake dening Pandhawa tanpa dipikir nasibe Kapara Antareja wis sumpah bakal pisah karo Pandhawa banjur tetunggalan karo Kurawa Dursasana wah syukur bagi sewu man dene Antareja sampun purun kempah kalian Kurawa sehingga kukuh kegiatan Ngastina man pancen mengkono nggih mula bab patining Pandhawa sak anake mung kali ngenteni wektu Dursasana nggih man nggih usul usul apa Durmagati kula niki nggumun setahun jemblung serenjeng nek gagas tumindak sampeyan kuwi lah wong jeneng watak Sridhar iki jaya mentakil wiwit biyen nganti sakniki kok gak rampung-rampung to Lek yen ngoten bener kandhane wong pinter nika yen watok niku jare gampang oleh nambah ini jenenge watak niku nek ora bareng wis nyandang ora iso ilang lah kok tenan cobi to buktine nggih Pak Cilik Sengkuni niki salahnya apa karo kaca itu kok Anda sampai hati memprovokasi Antareja supaya membunuh Gatot Kaca itu namanya sampean tega mengadu domba sesama saudara perbuatan seperti itu sudah jelas sampean menurut dari Gusti Allah maringi sembur utawa pangestu nyang anak putu tumindake sing jujur ben diiringi kali sepadha-padha lah kok malah ajeng mateni wong tanpa berkon niku pripun coba mbok nggih hemut to Lik parang hemut yang namanya hukum karma itu berjalan adil tidak pandang bulu itu pejabat atau rakyat kaya atau miskin semua akan menuai tanamannya sendiri Durmagati kula ora susah kakean catur iki wis dadi kerampunganing rembug ing antarane aku karo si Antareja kowe menyang kuyung ya syukur diriyen ora malah kowe metu saka rembungan kene wae metu cekake Kurawa tanpa raimu ora bakal nyuda kekuatan Ngastina kok cukup wah piye Durmagati ngalau wae ngalau sepira pengalamanmu kowe sepira mejang karo Paman Patih teko ngendi penemu lho nek jane ngaten nggih Mas lugune penemu niku mboten mapan ten nggih umur kok mboten mapan ten nggih umur penemu niku mapane ten nggih pangudi arep bocah nom nek gelem ngudi mongko bisa nggih niku nggih penemu ajeng wong tuwek pisan ning nek ora tau ngudi nggih gonyak ganyuk kaya Sengkuni niki kok Mas aku perintah marang kabeh anak-anakku Kurawa padha gelem apa ora merjaya Antasena Kang Durwaca piye nggih ih kula sagah kula iki sagah kula iki sagah Paman ah piye nek cara wong voting Durmagati wis kalah swara wis saiki piye Le nggih lajeng nonton mawon kok ajeng nonton mawon kula mboten wong hakul yakin para aine yakin Antasena ora bakal mati sebab bengi iki lakone sak sepatine Antasena titik awak nek koclok ndelalah swatama wonten dawuh
metu njaba ndang prajurit kowe padatan Parmata Waswanan. Kenjing bidal gumuruh saking jangkar bumi. Ingkang Kusma Prabu Samanira lir Surya Wedalira saka ing Cwala Nidyarsa madangi jagat buk mungup-mungup aning sabocah ing ukir merwabak bang sumirat nasarating saya nampek mega lan gunung Sigara Bidha Sang Hyang Kurawa terus ketinggalan paing Sang Denta Prakosa
ya jumangkat prawira nagara tanpa tiba-tiba ngenyong lumaksana Bumiyung saling wadya kang lampah kumpul sajuru-juru watata pancaro penyeramet parana tuwaca miwang bending ungkung berisang swata kang minangka cucuk ing praradya bolo mandek ana sema ora panglingsur tayu wah jangkar karo wong tuwa ora kuat jangkar karo kowe ana pengendhek kang dilangkuku arep ngendi sakarepku to lho kowe bali ya karepku ora ya karepku kowe aja bali terus ayo bali marang jangkar kuwi kumpul Kakang Montorjo ora sudi yang selawase Kakang Antareja rapi sakra sengkune aku mau kumpul kakang dhewe. Weh lah dalah. Golek nesuku, nesu karepmu. Ayo. Padang wani peteng aku ya wani. Lho, nantang perkara pancen tak jarak. Wani karo aku aja mung jayu, krek antara kula. Weh lah dalah.
Atang padha orang den becik besok hamandemo baris kang prayitmo murang tata Antasena nyata satriya
Ayo, pada suatu ya. Aduh, hati aku. Ya. Aku tak tahu parah. Awas! Sungut aja ya. Aduh. Aduh, mati aku. Malah coba tak tahu Pak. Hai. Yo balik ke hai ya acur panapan atau hati wah Kurawa aja sisi saya mati utareng Kurawa ayo aja maju modar gue ayo balik ke rebutan rebut ajar kepada gue mati ayo ya aku le ayo tak yo tidak no markane mati oh lale
wah paman patih pancen hebatan. Wah duh. Jangan maju dhewe musuh Antasena. Sing kandha sapa? Lah pun maju palagan niku. Ora ngerti nasibe wong kok tak rembugan sik. Priwe to? Aku mau nonton perangi Surtaya musuh Antasena. Mimpang pundi menang Antasena. Disungut wah mutah getih Surtaya mundur brangkang. Lajeng digendani Swata maju nyang palagan. Mimpang Swatama ora menang si Antasena ya disungut Swata mulih brangkang. Lajeng Jayadrata ngudanke tumbak telorongke Antasena saka akeh tumbak nganti kaya udan jebol dadane Antasena nek kena riyo lho ditampani tangane ya nggih lho tangane nggih napa tumbak iya wah butul wah gemblengane elok tenan Antasena ana gaman siji diceklekke nggon ana meneh siji dibalekke nyang Sititata pas nggon dadane wis Tanata mulih merangkang. Wah, ngadeg ora kuat ya merangkang kabeh wong kalah kali. Lah nggih. Lah sir kuwi arep ngawe anak-anak tak kon ngroyok lah kok Antasena iki kaya kober menyekel aku digendong sampean kaya kidul lapangan kono. Tan Kocapa Dermagati nututi karo nggawa mbuh gaman apa gedene ora ilok. Lah nggih. Aku digendong karo Antasena karepe apik Dermagati arep ngantem si Antasena nganggo gaman ning pas Antasena ndingkluk genging kena ning raiku bras-bras mung jenenge raiku wae lha nggih gandeng sing gendong aku terus dibakok ngisor karo dipalangkrikke tanganku mereka ya nyembah nih terus nabok sirah Antasena terus lah kalau Dermagati iki sing nututi ora mandeg, lek ngantem saya dikayang. Dermagati ora eling nek Antasena ki sambles ora beda Antarja. Nggih. Sing kari keren nggih, monggo sing ngantem sak kayange pas Antasena ambles. Wah, kenging kena ning sirahku. Bras-bras mung kena sirahku wae. Bareng aku jenjelek iki dhek terus montok. Lho, lah kok elek iki. Walah jan Dermagati ora iso mbedakake iki wong liya apa lek wis ora dibedakake. Mau waton nuthuk. Ora ngajar Dermagati dituthuk. Lah iya wong wis ngawut kok ndelalah. Warisi dituthuk. Lah nggih. Mangsa Badewa Dresa semun kuwi sing tak enteni le. Wani karo wani mawon. Lah kudu wani karo Antasena sing dibedani apane. Pangkara kudu maju nyang palagan. Nggih. Yen nganti kuwi kalah karo Antasena apa ora isin. Ha nggih, ora kuwi. Dadi ya kudu ngati-ati. Nggih. Aja nganti kuwi mundur kalah ya. Sing mau ya. Wis. Pangan telo yang Antasena iki. Watu diundalani dalan kok diuncak-uncak nyang wong tuwa kena sirah yang nggih apa. Ora kok melenyek ya apa ini? Wah, watu bu empuk ih. Lah kurang ajar, napa kelitong? Wah, kurang ajar Antasena. Ndara oman. Sepen. Nggo masker. Nek garing nglenthek dhewe. Wah, gilane mah. Kaya gudit. Pelani mungsa Antasena wani sing didene napane nek nganti wedi apa ora pekewuh kaya bocah wingi sore ka. Yen panjenengan tak tantangke ben nesu dhek. Monggo. Golek nesu Antasena iki gampang. Lah iki cahe. Lho cahe. Tak kok ya ora ngomong. Sikil diangkat angel ora iki neng apa. Pate jirih kok kemakine ora ilok. Terus sono iki. Yo.
Arep apa? Ora apa-apa. Lho piye? Lah kowe rene iki ngopo? Aku ndelok. Ndelok kok ning kene. Oh bener aku ketutupan kok. Tugasmu ki apa? Methuk wae enten. Lho, methuk. Arep ngenteni ngulihke. Kurang ajar. Ayo nyampalaken kudu perang. Jane wegah perang kok iki. Anggur masane wis tuwek iki perang wis ora iso. Awi mung laras-larasan iki. Kepepet kudu perang. Ayo perang. Jane aku mau perang. Aku itu di perang rukun. Lho jane ya apik. Apik aku. Perang ini ngopo? Wong perang iki kalah dadi rempah menang dadi pindang wong perang. Perang iki wong wis kok. Lah iya. Lah kowe rene karepmu iki nek panjerti mundur. Maju tatu mundur ajur marang kowe iki di ulaki karo kemendane sapa? Sengkuni kemendan Kurawa. Terus karepmu ya sithik padha edeng yo ben legani karo sing ngulatke aku. Karepmu ayo perang ning ora tenanan. Piye to kuwi? Ketok ora munggo syaratnya kok. Ya. Gelem ya? Iya tak ladeni. Lah mbok ngono le. Apik atimu nglegani wong tuwek. Daedakan ya? Iya. Tak sumbar ben kita tenan karepmu. Antasena ana paran. Wani karo Drusasana. Cinta wedeni apamu? Lakon mati dening tanganmu aku iki ya. Lho. Kewalik. Wis ben sak-sake. Sing penting sumbar. Iya. Mapano? Wis mapan awit mau. Wis to? Wis. Pandang nyang-nyang. Sila adeng. Aku gak ora nek mapan kok. Ya. Ing kene markaning pati lho. Oh. Perane sing ngene iki wae. Ora sak susu. Kesusu iki lak apa kaya perang karo balang colongan. Lah iya. Kabare ngomah piye, Le? Ya pamujimu selamat. Ah syukur. Saiki anakmu tambah pira? Ya mung 3 kuwi. Ora tau, Nduk. Gak. Kowe pengen duwe anak dadi dalang ora? Nek pengen, ayo golek wiji sing dadi dalang. Warna-warna. Mbok sok dolan ngetan to, Le. Ya kapan-kapan tak dolan. Lah iya. Aja dipegake karo wong tamu ya, Le. Ya iya. Kowe anak sing didomo-domo ya no. Iya. Kowe jare kabare rabi neh. Sing ana Solo. Nyebari suwi. Mublak wong omah-omah. Ora. Ya iku ya mung kabar kok. Ya syukur nek ora. Wong perang kok jagongan iki. Perang serem ndi kok. Perang kok dhewe udut. Maksanane. Perang kok arep waduh mandore rene. Sapa sengguni karepmu ben ketok tenan aku nyekel godhok lho ngejak tenanan. Ora mung patut-patut. Oh iya. Hei. Apa iki? Mbuh godhok mbuh. Ayo takano. Ya tibakno. Hajur kowe ndamu Antasena. Ayo aja mlayu. Ayo Le, terus Le. Ya. Tuh ada wong tuwek ora mempeng iki piye. Hajur kowe ndamu ayo. Kepok sing seru. Ayo. Maju Antasena. Ing kene markaning patimo. Lho, ayo. Wah. Matur nuwun.
padha warang-warang becik esuk amenduna baris baris kang prayitna Irawani inggih kula Kakang Mas. Ngapa lek rene? Kakang Mas monggo wangsul dhateng Jangkar Bumi Kempa kalian Kakang Antareja. Moh yen Kakang durung pisah karo Sengkuni aku ora sudi kumpul karo Kakang Antareja. Kula dipun paringi purba wasesa karmu. Menawi Kakang Mas boten kersa wangsul kepeksa kula wani kalian Kakang Mas Antasena. Oh bocah iki edan iki. Aku kakangmu arwani iki piye? Mbuh redet mung kari gelem bali apa ora? Yen nganti ora kersa bali, yan tega marang Kakang Antasena. Sakarepmu. Kowe arep tega karo aku monggo ning aku jek eling karo kowe adikku kok, Le. Adikku. Marganing pati kowe dina iki Kakang Antasena. Ungano dadamu wis pecah dening aku. Ayo. Piye rasane? Wah, dipijeti penake ora jamak. Aja ngendel-endel iki. Ayo. Malesa, moh. Aja gawe gempung ayo. Malesa Kakang Antasena. Bel dadamu. Malesa, moh. Kowe madonke Irawan ora, aku ki eling. Kowe adikku kok, Le. Kowe ki anak Pak Cilik Janaka. Sawi dilunlu ing atase kowe iki pares kok jotosan iki piye, he? Donya iki gamen yang mung kerukunan, Le. Mbuh ora idep. Ayo. Kowe sakarepmu nyo, pilih dhewe. Iki wong apa? Ayo. Nyo geger ben adil. Malas sogah saya nggereke ati. Ayo waspadakno. Iki apa weh? Ngojute enjet. Iki keris. Tetawakke. Tak tamake dadamu. Oh ngono. Ya, nyah. Wis tak selenggarake nyo. Ngene. Marganing pati kok Kakang Antasena. Ye. Lalesen aku wegah. Marganing pati kowe Kakang Antasena. Lho. Keris kula bengkung Kakang Mas. Lah, kuwi jane ngelingi kowe lho. Kowe dielingi karo gamanmu dhewe. Ing ngatasé gaman kuwi ora ndek nyawa, iso nitik wong sing bener luput. Yen aku luput temanduk ning nggon wetengku. Ning gandeng aku ora luput, kerismu ngerti. Terus balik ngono kuwi. Nek tak bertanya dok kowe mesti mati kowe. Piye? Kakang Mas. Kula nyuwun pangapunten ngurmaosi kawon kaliyan Kakang Antasena. Lah iya, bocah dikandani ora mudeng. Aku Kakang apa edan arep tega karo kowe. Ngantos bingung manah kula Kakang Mas. Tinimbang bingung luwih mulya wae. Wangsul. Ya, nyuwun pangestu wangsul dhateng kasatyan kula mas. Hei, anak! Antasena, apa Kang? Ayo balik kumpul karo aku. Moh. Kowe lagi lali kok Kang, tak elinge ora gelem. Nek wis resik aku gelem kumpul karo kowe, gandeng ki sregep aku mau kumpul karo kowe. Lho. Jarak perkara ora jarak, aku mung ngelingke wani karo Antareja. Sing ngono wani iki sapa kowe Kakang kok wani? Aku kewalek nek wani karo wong tuwa. Nduh ora idep. Ora ben kakon ilang sirahmu. Ayo nyoh ilang ana nek iso. Legandang nek parek.
ajur kuandam hat marganing pati kowe ayo ayo malaso mo piye cah iki malaso emoh kowe iki kakangku lho elinga ya Kang elinga kowe diracuni sing kuni lho Kang kae wong ala gedhahane ayo eling kumpul mrene ora sudi lakon pesat dadamu ayo mawene ngaku ora bakal lali marang Kang Antarja ora ikem atur pandamu sakarepmu wah lho wah Wela dalah. Kakang Antarja beda karo adape. Bareng nesusane men terus ngelokor kaya buta. Waduh, Kakang Antarja kowe iki napa to Kakang? Ing atase sate kok ngelokor kaya Dernawa. Wela dalah. Yen aku ora eling malah padha kadang mati bareng malah ora becik dadine. Tak tinggal lunga wae iki Kang. Wah. Piye Antarja? Antasena ajrih kalian kula pawon. Ajrih inggih Hyang. Buktine piyambakipun jegur sekanten. Jegur segara. Nggih, tututi. Wis cah loro iki sapa banyu pancen cepet layune. Antasena ambyur segara tututi Antarja. Kepethuk ana tengah segara dadi perang banjur segara. Lah iki. Lakon Balayuda banjur segara ora ana sing nulungi. Antasena mati Kurawa bati. Antarja mati Kurawa ya bati. Antarja terus mati bareng saya bati para Kurawa. Niku nek mati lho nek mati nggih jelas mati ae dereng kantenan kurang karo nggih kabeh ulure jegur te segara ora dadi parane malah do eling Antarja eling oh iya kowe iki adikku Antasena adikku aku lali lah Antarja eling Antasena nggih ngaten wah aku dibujuk karo Sengkula ora trima Antarja Antasena metu ki segara goleki sampean bakal ning sate Sengguni niki. Wah, piye? Mbok meden-medeni lho nggih kabeh niku cakra manggilingan kok pikiran wong niku, Mas. Wau supe, siapa tahu sekarang ingat gitu. Terus ngeremuk raine Sengguni. Dapurmu. Pripun dintani? Ayo dintani wae. Riris harto Irawan iki inggih kula Kakang Mas. Ngapa lek rene? Kakang Mas monggo wangsul dhateng Jangkar Bumi Kempa kalian Kakang Antarja. Moh yen Kakangmu durung pisah karo Sengguni aku ora sudi kumpul karo Kakang Antarja. Kula dipun paringi purwasisa karmu mulai Kakang Mas boten kersa wangsul kepeksa kula wani kalian Kakang Mas Antasena. Oh bocah iki edan iki. Aku kakangmu arep wani iki piye? Mbuh redet mengari gelem bali apa ora. Yen nganti ora kersa bali Irawan tega marang Kakang Antasena. Sakarepmu. Kowe arep tega karo aku monggo ning aku jieling karo kowe iki adikku kok, adikku. Marganing pati kuwi dina iki Kakang Antasena. Ungano dadamu wis pecah dening aku. Ayo.
piye rasane? Wah, dipijeti penake ora jamak. Aja ngenggel-ngenggel iki. Ayo. Malesa, moh. Aja gawe gempung ayo malesa Kakang Antasena. Bol dadamu. Malesa, moh. Kowe madon ke Irawan ora, aku ki eling. Kowe adikku lho. Kowe ki anak Pak Cilik Janaka. Saru dilunlu ing atase kowe iki pares kok jotosan iki piye, he? Donya iki gampang mung kerukunan lho. Mbah ora idep. Ayo. Kowe sakarepmu nyo, pilih dhewe. Iki wong apa? Ayo. Nyo geger ben adil. Lho. Malah sogah saya ngegereke hati. Ayo waspadakno. Iki apa? Weh, nggo jutik enjet. Iki keris. Totawakke. Tak tamake dadamu. Oh ngono. Ya, nyah. Wis tak selenggarake nya. Ngene. Marganing pati kok Kakang Antasena. Ye. Kok ampuh temen kakangmu kok. Lalesen aku wegah. Marganing pati kok Kakang Antasena. Keris kula bengkung Kakang Mas. Lah, kuwi jane nyelingi kowe. Kowe dielingi karo gamanmu dhewe. Ing atase gaman kuwi ora nyawa iso nitik wong sing bener luput. Heh. Yen aku luput temanduk ning nggon wetengku. Ning gandeng aku ora luput, kerismu ngerti. Terus balik ngono kuwi. Nek tak bertanya nyuduk kowe mesti mati kowe. Piye? Kakang Mas. Kula nyuwun pangapunten ngrumaosi kawon kaliyan Kakang Antasena. Lah iya, bocah dikandani ora mudeng. Aku Kakang napa edan arep tega karo kowe. Ngantos bingung manah kula Kakang Mas. Tinimbang bingung luwih mulya wae. Wangsul. Ya, nyuwun pangestu wangsul dhateng kasatyan kula Mas. Hei, anak! Antasena, apa Kang? Ayo balik kumpul karo aku. Moh. Kowe lagi lali kok Kang, tak elinge ora gelem. Nek wis resik aku gelem kumpul karo kowe, gandeng sregep aku mau kumpul karo kowe. Lho. Jarak perkara orang jarak aku mau ngelingke wani Rantaraja sing wani iki sapa kowe Kakang kok wani aku kewalet wani karo tuwa ndure hidup ora berlakon ilang sirahmu ayo nyoh ilang ana nek iso legandang nek keparak ajur kuandap hat marganing pati kowe ayo ayo Malesa moh piye cah iki Malesa moh kowe iki kakangku lho elinga ya Kang elinga kowe diracuni sing kuni lho Kang kayak wong ala gedohane ayo heling kumpul mrene ora sudi lakon pecah dadamu ayo Malesa gah kowe lali sakarepne aku isih heling aja muntap sakarepmu ning aku ora bakal lali marang Kakang Antasena ora idep atur pandanganmu sakarepmu wah lho wah
Lah dalah. Kakek Antara jeruk beda karo wadate. Bareng nesu seneng terus ngelokor kaya buta. Waduh, Kakang Antara jeruk iki napa to Kakang? Ing atas sate kok ngelokor kaya Dernawa. Lah dalah. Yen aku ora eling malah padha kadang mati bareng malah ora becik dadine. Tak tinggal lunga wajur iki, Kang. Oh, wah. Piye Antarja? Antasena ajrih kalian kula mawon. Ajrih inggih Hyang. Buktine piyambakipun jegur sekanten. Jegur segara. Nggih, tututi. Wis cah loro iki sapa banyu pancen cepet layune. Antasena ambyur segara tututi Antarja. Kepethuk ana tengah segara dadi perang lanjur segara. Lah iki. Lakon Bandayuda lanjur segara ora ana sing nulungi. Antasena mati Kurawa bathi. Antarja mati Kurawa ya bathi. Antarja terus mati bareng saya bathi para Kurawa. Niku nek mati. Lho, nek mati nggih kaya jelas mati ae dereng kantenan. Kurang karo iki kabeh ulure jegur te segara. Ora dadi parane malah do eling. Antarja eling, oh iya kowe iki adikku Antasena. Adikku aku lali lah. Antarja eling, Antasena nggih ngaten. Wah, aku dibujuk karo Sengguna ora trima. Nah, metu ki segara goleki sampean, bakal ning sate Sengguni niki. Wah, piye iki? Mbok meden-medeni lho nggih kabeh iku cakra manggilingan kok pikiran wong niku, Pak. Wau supe, siapa tahu sekarang ingat gitu. Terus ngeremuk raine Sengguni. Dapurmu. Pripun dintani? Ayo dintani wae. Riris harta pawonuting ranu sing kasanira dening kanyep manis selingira Gusti kamal mirah ingsun agung ing Narmada
sajroning aguling tangu cape janone indro tansah dadya linduran kewala katon kang asung sodo bosah basih ambelasah lejek bilasih ngajang paperangan watang senyebutung tumbak pokok keris bengkung tameng sempal kaprapatan puwijalan kadawadya bala ingkang kaprajoing madyaning palugon gondo sing anan pedodo krana kuwusing sendowi katasi keting kupendhingi madyaning palagan slepeten kang swasana ngabus ngancek ing wanci Madyaratri sangsaya talu hararas abira kang lintang kumedhek desanya tengah wengi lumrang kantaning pus pita karnyuan ing mudyanira sang Trijawara lir swaraning madu brangpa manungsung sa bening